Jawa, jangkep. Itik sapa to gecek sik. Mana yen ketaman wayang tepung wangkang bagus kuning. Mas Isnan, Mbak Lucy gandeng sak desa. Mbak Lucy. Mbak Lura, Mbak Lucy nggih. Mbak Susi. Mbak Susi. Mbak Susi karo Mbak Mas Isnan. Nggih. Biyen iki piye Mas, sok nyegat nek dalane pas mangkat sekolah apa piye rek? Kok iso gathuk ngono ya rek? Ora, warunge rokok ki kono dadi kur wirah-wiri tuku rokok ngono maksud e iki. Ya jenenge jodoh kok. Jodoh. Sesalamun ten la. Ganteng bagus sing putri cantik manis agemane lok siji sing tak senengi agemane Mas Manten apa sepatune ketoke anyar lho rek jek putih Manten saiki sepatune jan jan lho lha kudune piye ta helak selop kudune apik sepatune lah kaos kaki putih tenan ketoke anyar ketoke lah kowe iki kok milik ngono ki lah mantenanmu biyen apa ora sandanganmu kok gak ngene iki ya gak ngene nek barang apik ngene iki seneng aku nyawang ngono seneng aku ndemben ya ora sepatonan ngene iki lah mantenanmu piye to slop ngono kuwi slop nek jago ya nganggo sendal merek Lili ngono kae nganggo sendal karet ban ujek mending kajen lah kowe aku ora disembadani blas kok lah piye lho wong kamu ora duwe ora jilbab ora hijab ngene iki aku dhisik lah terus lah wong loro iki piye bojoku basan kok basan ki maksude aku betul-betul selimut kae bojoku sarung ketut kae wong akeh kuwi grup yo anyuk basan dengkulmu mlocot wah kuwi tangkepan kuwi jenenge lah ya kan kajian kowe busana kok kubutan selimut ya sekali masa lalu reng langsung dirabeke ngono wae basahan senadyan namung sedhela nambah iseng semeng ati dawae sita jame apik kowe kuwi nek meli kan ngisi-ngisini lho rang kowe iki mesti kondang larang kok. Jame enek tulisane anti air. Jame api. Mosok enek tulisan. Beda karo jame mbok sebloh. Piye? Jam iki lak kudune Rolex, Seiko, Alba. Lah ya mesti ne. Ngene mbok sebloh iki mereke Bambang. Bambang Idik. Nggih. Diatur ke langgame. Nggih, setia tuhu katur teman-teman kekalih nggih Mas. Nggih, atut runtut reruntungan pindane Mimi lan Mintuno nganti puputing Yuswo. Amin. Allahumma amin. Aku kang senyosanku.
gak tanggap. Ket mau sih mubagake mong mantene pehne ngandi iki mbak-mbake sing cantik-cantik sing nyanding sing dampingi. Lah sisih kene lho nek sing meri merengut wae. Awas. Kusik talon-alon. Assalamualaikum. Mangsa. Alhamdulillah. Nah, sing jilbab coklat menika lho sing Masya Allah. Lah yo kuwi merengut gundumel wae lho. Ih, lak lagi ra ngerti aku mulai yo nyawang anten ora ngerti kabare piye. Masyaallah. Karo ngremet, karo ngremet, ngremet jarek sajak geltem-geltem. Sepurane tenan wong kula wong lagi ngudang antene sepurane lho nggih. Kok sajak akrab to kowe iki? Akrab, wis suwe lenggah mau mriki pun dangu to. Ya Allah, ya Allah. Lagi ngerti iki aku, sehat. Akrab deh. Ya Allah. Sapa to, Reng? Kanca Facebookan iki. Berteman. Iki ya Allah. Ya Allah, ya. Akune apa to? Jenenge Yayu. Neng gawe status Yayu yang selalu dinodai ya iki. Ya Allah, yuk sehat ya, yuk. Mbah Yayu. Ya alhamdulillah awet momong putra wayah nggih sehat nggih amin yang ya putri parfume anyar apa bal pirik alhamdulillah pokoknya sehat Bu sehat panjang umur banyak rezeki alhamdulillah lho muga-muga iso kaya Mbah Putri muga-muga nyandak aku ya ala berkah salaman riyeng yang Allah mboten yang panjang yuswa sehat panjenengan menika saged kagem patuladan. Anu asmane sinten? Pakem melek-elekan. Sapa? Asmane Pakem. Leres Mbah Pakem. Asmane daleme pundi? Iku anggere masjid. Ya cedhak masjid kali pertigaan. Niki nggih. Pos ronda. Kidulipun. Sumpah mumet aku. Apa nggon masjid menek pos ronda to? Gak enek to. Lapangan. Ngono kok yo ngidul ngono kae iki. Umure pun pinten, yuswane pun pinter. Putrane umur-umure jenengan. Umure pun 70 punjul. 70 ki kaya ngene iki gagahe. Bayo. Lah kok jek bregas ya, Reng? Lah yo mara tuaku swidak kae mlakune wis nganggo teken lho. Hebat. Sehat yo Mbah yo. 70 pinten? 70 punjul. Nggih. Cita-citane nopo? Cita-citane ajeng umure kejenge dawa umur padha anak putu ge. Anak-anak kajeng golek rezeki kajeng ngaksa ganjar kathah. Amin. Lah ya Allah. Putrane kalih. Putune kalih. Buyute kalih. Lho sepun buyut. Okeh men ta. Sensus. Mbah Kakung pundi? Pun ninggal. Alhamdulillah rondo iki. Kowe kok krungu rondo kok bungai. Rondo iki. Seneng aku anggere entuk rondo tuwek iki seneng aku. Mbah Pakem lho kowe. Enak ngene iki malah ora nukoke mobil, cepak iki nang ro remason lancar ngene iki. Rondo iki cantike. Cantike. Seneng aku ngene iki. Tak eling-eling aku anggar neng contoh anggulai jenengnya Pakem. Iya. Tak eling-eling ya. Yuk ben semangat yuk. Pakem. Yes. Acara ini dipersembahkan oleh jamu Pakem. Gawe jamu Pakem. Acara ini dipersembahkan oleh jamu Pakem. Anti lobok, anti jemek. Jamu Pakem. Alhamdulillah. Ilu jeleng kaipun. Karung aku bapak-bapak. Iya. Bapak-bapak ibu-ibu. Melampat tepi datang. Bagus ayu-ayu ya, Reng. Murni ayu. Murni tenanan ora mengandung formalin dan alkohol ngene iki. Ayune alami kabeh. Ayu, lho. Jan. Ini ayu-ayu men ngene iki. Ayo, awas. Jaga perasaan Bapak Kem. Oh, iya, sari Kem. Kok ya terus. Lali aku. Mbah, Bapak Kem.
Mbah Pakem, Mbah Pakem, Mbah Pakem, hai. Cin, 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 cin. Da, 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 la. Mwah, mwah, mwah. Lali aku mau nek nduwe yang Mbah Pakem. Mbah Pakem ki kaya dene anu minyak rim. Apa? Pakem rim-rimane. Seki. Antis lu. Iku jelenggare ne, Nduk, rene. Nyaket kali para tamu. Selenggaipun Mbak Kakung, ugi sedaya mangke sehat, panjang umur, banyak rezeki, amin. Wah, jan tentara nih, ya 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 ya. Pemandangannya becek elok tenan ini ki pendak sasi ditangkap neng kene seneng jane. Ben sasi ki lapor ya jenenge wong nanggap tanpa sari ki lak ya nek kaya sampean kaya ya mung pas mantenan syukuran. Ora mesti dik nanggap aku ora kudu pas tetakan ora kudu pas mantenan. Lah piye to? Ngobong boto nanggap aku ya entuk kok. Gelem to, mangkat ya. Ki putrane Mas. Gek gawe neh gek syukuran Mas, gek nanggap Mas. Alhamdulillah. Mbak manten, inggih. Diamini ingkang sami pareng rawuh insya